Kowe ngerti SMA PGRI Purwoharjo. Kowe jek urung crut mak iki sing anu ya sing nggone mak iki SMA PGRI Purwoharjo. Nah, soboku yo ning kene iki lho, Bos. Soboku yo ning kene iki. Pegawene biliat. Nah, biliat karo si sapa? Percil. Percil. Percil kae artis, Jo. Heeh. Mas yo artis kaya ngono. Kae biyen ning kene tau dolanan biliat, Jo. Eh kuwi. Lek bolos ki rene, Jo. Mangkane kan kupinge di anu kuwi di toblos kuwi, Bos. Domong iki. Kuwi karo percil pegawe. Sekolah ngono wae nek pelajaran matematika ngono alasane sik, Pak, niti jeding bablas biliat. Ini cuma magnet. Kok mantep. Oke, saiki, Bro. Piye? Saiki wis bengi Pak Guru, Pak Guru iki kan wis sepuh-sepuh ya. Yeah, jadi yeah, biar beristirahat. Saiki sing nom-nom tak kongkon dugem. Murite. Murite. Yo. Sing nakal-nakal iki metune bengi dadi dicegat lek ngene iki. Ayo. Ayo monggo. Rene. Iki adalah salah satu contoh murid sing garakne ndas gurune kayak nyeprot-nyeprot ae. Aja kok gurune. Aku iki rasane kayak rompol ning ndas lek ngrasakne operator sito. Heh. Ha teko-teko duk. Lik. Lambimu kuning. Hooh. Heeh. Jenenge malam Minggu, waya dijak live kok klambine mesti kuning lho, nyapo. Ngerti ya sampean, Bos? Apa? Kuning itu adalah tanda peringatan. Ngono, oh, hati-hati. Siap-siap. Siap-siap. Aku sing terotok pegel iki terus jamaah ku lho. Kilap kok jamaah. Gila, jaket welek nang. Beh, duet karo koncoku sekolah ki, Pak. Lah iya toh. Oh, iya wis. Awas dianu. Juru kunci, Bro. Eh, tes iki. Dites. Beh, beh. Lo. Beh. Lul. Ngono kuwi. Lek disandingne terus nyil-nyilan ngono kuwi lho. Ya. Aku kan dipeseni karo mae sing mesra ngono ya le ya. Oh, yes, siap aku. Kon mesra siap aku. Aku kayak nyapo ngono lho, kebagian dapur bapak. Wes. Aku panggil rata hukumanan to, Jo. Sabar to, Pak. Ngalah karo anak. Dinginane artis ayu minul-minul. Aku jane yo pengen duet aku iki. Tapi berhubung aku wis karo brengosan nyuk-nyuk ngono piyuh, Jan. Panggah sing nom-nom engke sing kebagian. Nggih ngapunten ingkang kadang nggih, Pak, nggih niki yoga panjenengan. Kula ajeng ngejak duet niki. Ya wis. Ayo tak durunge ngene. Lek tak sawang, Jo. Piye, Pak? Si Felix iki lek mbok delok kupinge tindikan, Jo. Ora. Iki biyen lek sekolah ngono kira-kira apa gampang mencolotan tembok. Alah. Asli pencolotan tembok. Ngerti ra? Mosok mencolot tembok, Pak? Iye. Sekolahan kan lek biyen kan ditralis ngono ya. Tralis itu cata didol rosokan, Pak. Kowe ngerti SMA PGRI Purwoharjo. Kowe jek urung crut mak iki sing anu ya sing nggone mak iki SMA PGRI Purwoharjo. Nah, soboku yo ning kene iki lho, Bos. Soboku yo ning kene iki. Pegawene biliat. Nah, biliat karo si sapa? Percil. Percil. Percil kae artis, Jo. Heeh. Mas yo artis kaya ngono. Kae biyen ning kene tau dolanan biliat, Jo. Eh kuwi. Lek bolos ki rene, Jo. Mangkane kan kupinge di anu kuwi di toblos kuwi, Bos. Domong iki. Karo percil pegawe. Sekolah ngono wae nek pelajaran matematika ngono alasane sik, Pak, niti jeding bablas biliat. Ini cuma magnet. Cuma magnet pengikat. Ya wis, coba dites, Jo. Tesen. Eh jalur lagu apa ini? Lagunya apa? Supaya kita dapat. Hei. Kok kayaknya kok madep rono aku madep rene ngene lho. Ngene lho, ledak-ledakan ngene lho kayaknya kok. Sok tak jejeri, Pak Bos. Pak Jonggrang masuk jejeri, Bos. Apa? Pangku.
aku jejeri jonggrang wedine lek nyelentak. Nah aku mosok nyelentak bos tak pas ini. Kayak yeah. Walang no berarti. Aku nak sing tak wedine mosok nyelentak. Tapi ya kan njaluk panggul lah susah. Berarti lagunya apa ini mau? Kerinduan. Lama tak jumpa menjadi rindu. Kerinduan. Coba dicoba. Siap-siap dijolel ya. Kulo niku sejatine rindu kalau jebane panjenengan. Ini siap-siap dia pernah lah ya. Ayo, di hosi dewe, di MC ini dewe. Ayo. Baik. Si rambut merahnya Banyuwangi. Kono gilo. Di, kono kaya. Kono kaya di. Aku lali ya. Murah. Etan, etan. Yang ini gilo, wong lele-lele uweng. Keras lah dipikir di sini. Langsung saja munculkan. Loh, kok langsung saja munculkan? Wong kok ngem sini kok langsung jadi munculkan lho. Kowe ngerti, Jo? Piye? Felix iki anake Papadian. Terus bakul tahu. Hmm. Tapi kok nek tapi ne? Modele tempe gembos. Seto. Seto. Ngerti berartinya kok mau goyo Felix iki? Enggak, maksudnya iki apa, Dang? Kok tempe gembos iki maksudnya piye, Dang? Cocok to malam Minggu wae kon nggih klambi ireng kuning kok. Ya, Bos. Ha. Ya, Dang. Tempe gembos iki ya lik ya. Gedhi, tapi begitu dikoreng dicokot kapes. Aduh. Kok ya apes men urip ku. Ayo diam sini. Tak kayak lagu kerinduan aja bro ya. Oke kita tampilnya. Kok artis sering, dari kawasan Laline. Rowo. Rowo. Iya kan. Rowo Tegal Rejo. Rowo Tegal Rejo bener kan? Yang akan berduet sama artis si rambut merahnya Ethan Koro. Ethan Koro. Dam Buntung. Oh salah. Nanti. Wes aja gelem dok. Kapan mau nih Dam Buntung toh? Oh megah ini nih Dam Buntung. Oh megah ini Dam Buntung. Kampus. Bersama adik Yulia. Iya. Jangan sebuah tambang lagu. Kerinduan. Spesial buat wajudian semuanya langsung kita play ya bro. Buat semuanya yang masih tetap setia nonton ya selamat malam. Kita goyang bareng yuk. Sengrodok mesrang nolo dek. Juga rindu kasih sayang darimu. Aku sangat rindu lincah manja sikapmu. Supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Dunia serasa milik kita berdua, yang lain lewat.
serahkanlah hatimu, jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Asik yo, buat Mbak Siti Munawaroh. Penak dadi juru kunci tiba ya. Oleh akeh, oleh akeh. Aku tak sabar menanti kedatanganmu. Terangkanlah hatimu, jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Masuk Pak Eko, masuk Pak Eko, masuk Pak Eko. Aduh, keterjalan ya Allah, jadi so keter. Terus lek diwei kesempatan terus nerunyam lah, Jan. Beh, Jan. Nerunyam pokoknya, jaketmu koyo kenal aku Felix. Kenal lagi lo, jaket koyo gini gitu lah niki, apa ini bos? Jaket koyo gini gitu. Pinter akele. Sing mangku wonge sing bathi jakete. Coba kita intip ya, kita intip sekarang. Kita punya kesempatan untuk mengintip mungkin neng semeses, mungkin nenek neng di sih ada di komen ya. Aku masih di sini, Bos. Di WA, di intipi ngono lho, Jo. Maksudnya Jo, jajal kene Jo. Enek apa ora Jo sing kelempit. Ben bintiten. Sito. Lah ngomong-ngomong SMS patang jinah. Wah, keh ngono. SMS patang jinah. Lah kok isine kolek. Eh? Isine tok. Kolek. Kolek iki opo iki? Kolek. Biaya dikenakan penerima. Ngono. Bunda Vika YSM seket mau jam 10. Mas Cahyo, Galang sekolah ML dunia milik berdua. Mas Galang ndang balekno seragammu, sik to.